Malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Kalu. Pripun kabare? Baik sekali Mas. Baik sekali nggih. Kamu boten kepanggih sakmenika saged pinanggih wonten mriki Pegalangan Banyumanik. Luar biasa. Aku terkagum-kagum lho Pak De. Lah kok kagumi ngopo to? Ora iki mau apa? Memberikan kenang-kenangan. Itu sebuah hal yang luar biasa. Ide cerdas ya. Ini aku ngarani yang memang strategi pemasaran. Sampai ora ngerti ya. Aku sing gak kaya dia doang. Neng ikhlas lahir batin, pokoknya rezeki ini sangat parah. Tegese apapun yang diberikan jangan dilihat apa yang sebenarnya barangnya, tapi nilai katresnani. Jadi ajaran yang baik dari Mas Catur Nugroho untuk kita semua, bahwasanya kita hidup di dunia harus saling berbagi. Nah, gandeng aku diajari karo Mas Catur Nugroho. Mohon maaf, mohon izin untuk Bapak Febru, saya pribadi karena sudah sering juga tampil di sini akan memberikan kenang-kenangan juga untuk Pak Febru. Tenang orang Ren, bayarannya berpiro loh Ren. Persilahkan. Ini sopo loh. Ini sopo. Maksudnya apabila Pak Febru cocok harganya silakan. ya mau ke warung Semar lagi kok yo setan, sing kuwi lho, sing biasane diselomot anune. Mbak Elisa, dulu kita ketemu Desember ya. Iya, betul Desember. Saya masih ingat. Saya selalu mengingat momen-momen bersamamu. Kamu melupakan sih. Boten belum boten lali, tapi apa untuk bulannya itu mungkin agak lupa nih. Nah itunya nggak lupa. Kejadiannya boten Kejadiannya cukup kita berdua yang tahu ya. Iya. Nek kula sowan boten Banyumanik niki nek boten kira 3 kali. Betul sekali, tadi sudah ada info seperti itu. Rian kali Pak Seno almarhum, nanti Pak Purbo rasa nikah panjenengan matur suwun sudah mempercayai kula saged sowan mriki penonton luar biasa saestu menika. Komplek-plek ya Pak ya. Pedalangan ini beda karo liyane, pancen pedalangan itu barometer. Barometer. Mula diarani pedalangan. Iya, aku kakaknya iki Ren. Pendak tahun mesti ngenekke acara wayangan pinangka pelestari seni dan budaya. Dalange ora ganti, tetep beliau Mas Catur. Iki mergo rasa tresna lan katresnan. Kula komen Langganan bakal 10 tahun gratis bisa. Benar ya. Ini dalangnya gratis ora apa-apa Ren, ini lihat-lihat ini lucu loh ya. Ora urusan kok gratis. Jemu. Ngono kuwi. Nganti Mbak Elisa pinangka bintang tamune. Pakai kareng bareng. Aku ora mesti ngatur. Ngomong wis gonta ganti gareng. Ya rasa serai, rasa nesu. Orang nesu Mas, tapi malah memberikan peluang. Oh iya. Orang kok. Mbak Elisa sekarang studinya bagaimana, lancar kah? Tenis tunipun, lereng radio lancar. Podo karo aku nek ngono podo. Sami nggih. Podo. Abote nek wong nganu ya teratak ya. Ya ora biasane males. Nggih, tapi nggih pripun ketemu masyarakatku sebuah hal yang nggak bisa tergantikan. Kasih dipercaya, kasih ditimbali kalau masyarakat, sakit menghibur, sakit melihat misalnya masyarakat yang berkumpul nonton wayang ibu naik kan Karen, kok dikenali Mbak Elisa kok logatnya itu ora kaya wong lumrah ya jadi Harus kita pahami, harus kita maklumi Mas Catur. Mergo Mbak Elisa menika ibaratnya produknya ora asli produk Jawa. kudu Seneng. produk. Nah, menika asli saking Sulawesi. Sulawesi. Sulawesi piye? Suwal ki kathok. Nek aku
Sulawesi. Tapi kita patut berbangga sebab kiai saking luar Jawa yang iso ngudi Jawa kanthi sae, bahkan populer di tanah Jawa menjadi idaman masyarakat Jawa. Luar biasa. Jadi bahasane utawa logate iki kakek. Ya kudu dimaklumi. Pangapunten, menawi kathah betul atur. Kadang boten Ketul. nggih. Nek katul ku sing ngomong sapi. Iya, betul. Betul. Jangan yang lain Lan tindak tanduk ingkang kirang prayogi nyuwun agunging samudera pangaksa. Samudera pangaksa. Iya. oh iso to kalau genok ora iso to Ya bisa tapi Pakai yang pepet ya. Corak Jawa itu ada kali sama pepet. Kalau pepet itu nih kakak. Pepet. Pepet. Kali pepet. Ya, yang dia bisa. bisa tapi nggak kulina ya Ya, kadang-kadang yo kegawa ilate ya. Ya tapi memang nggak ada keturunan Jawa kan nggak ada ya Ya jadi mungkin ono mungkin. loh berarti di kampung ini loh kalau saya dinaik loh Ya orang itu zaman dulu itu kan emang orang tuh dipindah-pindahkan. ya Kalau wong Jawa dipindah ning Sulawesi, wong Sulawesi ning kono yo berkembang biak, biar anak lina. Itu loh, itu udah terjadi demikian rupa. Dari kok menowo yo mes yo Jawa nih. Tapi bisa kita lihat dari silsilahnya. kok iso nih Loh, kalau bapak dari mana? Bapak seko toli-toli. Seko toli-toli. kali-kali ini nama daerah Pokoknya tahu kenal lah. nggak ada Ora seko dalan kono lho, dalan keket gitu. Oh, nama daerah. Ya. Itu bapak dari Koli-Koli. Ya. Kalau ibu Seko Lambelu. Lambelu. Lambelu itu kayak Jawa ki. Lambelu. Boten lu. Lambelu. Oh, nama daerah. Iya. Oh. Jadi bapak saking Koli-Koli, ibu saking Lambelu. Jadi di sana itu nama daerahnya organ tubuh. Kok orang ada Lambelu, ada Koli-Koli kan di mana ya? Karen, ada lain-lainnya. Itu loh mas. Masih metu iki. tadi Yes, seko toli-toli karo Lambelu metu aku. Produknya ini. Nah kalau saya blasteran. nggak bisa jawabannya asli ini nanti ya nanti aku tuh dikenal Bapakku Jawa, Jawa mbokku Gibas. Ayo Bek. Ayo Bek. mau rumah sakit lu semua lu kita orang begitu ya orang itu wong tuamu Tak ketok-ketokke mas, tak ketok-ketokke. Alhamdulillah bersyukur sekali saged sowan wonten kelurahan Pedalangan dan ini sudah menjadi rutinitas setiap tahun diadakan mapan wonten ing taman Tirto Ageng. Tirto Agung. Tirto Agung. Ya. Tirto Agung. Nah, jadi pancen masyarakat ono iki tresno banget karo budayane dhewe dan tidak akan rela kalau budaya kita itu sirna. Mulane selalu muri-muri dan murid-murid dengan adanya dipentaskannya wayang setiap tahun. Untuk itu tepuk tangan yang meriah untuk warga masyarakat Pedalangan. Jadi Kalau mau nggih wawancara pas karo mlaku, Pak, urunan piro ya, Pak? Sewidak limo nek dadi koyo ngene iki rame nek ora rugi wis iki. ora rugi. Iya mergane direwangi karo tirakan sereni natas, direwangi melek-melekan, lek-lekan melek. Melek sereni natas, dongakake iki kabeh dienggo reresik bumi sing dadi pangajeng-ajeng panjenengan. Pangajeng karo Panjenengan panjenengan sedaya mugi saged kasempatan pinaringan Kanjeng Yuswa rezeki ingkang kathah anak putu paringi sukses sedaya.
merit kebak berkah barokah. Bintang tamunya sih luar biasa, cerdas, pinter, milenial, multi talenta, dalange yo bagus, ansare apik, mergo dalang sing siji iki ora tau neko-neko. Dalang sing ora percaya teko kancaku, ora percaya teko kancaku. Dalang sing suci urung tau ngambon wedokan. Sepine akeh, naruh tahu kamu bedokan. Termasuk iki, wong iki saling menutupi kan. Maksudnya ini saling menutupi kebaikan, jangan sampai kita keluar dari yang namanya kebaikan. Ayo Mbak Elisa itu kalau boleh tahu statusnya apa sih? Maksudnya single atau sudah married kah? Pak De, cari jejek, cari orang enggak ini lurus enggak menggok nek wis mulai kepo tentang Mary Pora iki aku ora yakin aku. Jadi rasa ingin tahu kan boleh supaya ini jenis perkenalan. Iya. Siapa tahu nanti ada chemistry-nya antaranya Elisa sama kita Nugroho. Bisa itu. Bisa saja terjadi. Bisa saja. Tapi sebelumnya nanti kalau dia membahasnya lebih dalam, Ya. tolong hati-hati. Oke. Ya, paham? Oke. Ya, sudah. Sebatas terkenal. Ya, soalnya kalau sudah sampai menjurus hati-hati. Oke. Ya, ingin tahu alasannya kenapa? Kenapa? Sudah banyak korban berjatuhan. Ning duit Itu kita ngono to, Reng. Bisa nih bela aku ngopo lho. Oh ya padha-padha lanange, mumpung ini barang apik lho. Lho kok gentenan. Aku sih ora penak iki. Kaya ngene mbak anggap barang apik lho. Tegese lah yo. Lah iki sing ora enak ning rumahne iki. Aku lho iso ngene-ngene bukan pakai barang lah. Nek iso iki. Tontonan juga dia baru juga. Iki. Iki tolong sasi ora nomor cover latihan ini. Ngerti ra latihan ning ndi? Ning ngarepe toko kek bawah. Pertanyaannya apa, Mas? Ya ada, aku cuma ingin tahu maksudnya sebenarnya udah punya pacar kah atau sudah Ya. menikah karena kan nanti saya jaga nih biar ya. dialog kita itu saya nggak berlebihan gitu. Oh nggih, pengen studi pun dereng. Kasih senggel. Kasih senggel saya. Ngono iki dalange batine ngene iki. Ada peluang. Gareng, wangi-wangi gareng. Aku komen Elisa kan juga penghasilanku juga tambah akeh. Oh ini dalam rangka apa? Kira sama atau apa? Ini biar jelas loh. Ya enggak. Yang penting pokoknya karirnya sukses. Amin kajian yang suka, semoga selesai Ya. S3-nya dengan lancar. Ada pesan Pak De? Ada pesan apa, Reng? Nih, bojomu ayak nakal ki lho nih. Merasa dia Reng. Ini wis waktu sithik waktu iki. Maksudnya pacar Mas Catur jangan salah paham. Pacar dari Mas Catur itu pacangan acara. Oh. Di mana ada Mas Catur Nugroho, di situ ada Mbak Elisa. Kalau garengnya belum tentu. Mergone. Yo ora nyebut kangen lho. Tenang ora? Tenang. Engko mboknya jujulan. Jujulan tapi ora? Ora. Susukan. Yo ngerti gitu. Apa ini? Tangan. Orangnya didil kayak aku lah ya. Gepeng Ronde cabang Mula Warman Raya nomor 1 Pedalaman. Oh mari Ronde dari Gepeng Ronde. Sponsor Malam hari ini kurang lebih ada 3 kontainer dari Gepeng Ronde. Tenang ora Rencana. rencana. Mak rantap aku ya. Ya, mereka nggak anget-anget, ya. Anget-anget ya. Pokoknya kita berusaha memahami kan. Iya. Tapi insya Allah warga masyarakat sini apapun dialek jenengan, logat jenengan itu semuanya paham. Ya, bagus. Kak Elisa, kamu masih ingat nggak pas aku bercandain kamu pada waktu itu? Ingat nggak? Coba diingat-ingat loh. Aku lupa sih. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama ibuku itu loh? Apa bedanya? Lupa kamu. Lupa. Kamu melupakan itu Aku semua. lupa sih. Apa bedanya apa?
bedanya ya. Kalau ibuku itu adalah yang melahirkan aku. Tapi kalau Elisa adalah yang melahirkan calon anak-anak. Gombalan sing modern. Elisa, kamu kan seorang S3, sebentar lagi kan doktor. Ya kan? 1 tambah 1 berapa sayang? 2. Salah. Berapa? Yang benar itu 4. Kok bisa? 1 aku, 2 kamu, 2 anak kita nanti. Mikir keras. Kamu biasanya jadi ojol ya? Aku pengen bonceng kamu dong, tapi kali ini beda tujuannya. Kemana? Pelaminan. Elisa, Nenek kok. Elisa. Wong gandrung kok. Kamu tahu nggak? Saya kalau kamu dan ibu saya. Apa ya kade? Apa ya kade? Jadi rese aslinya. Melu orang-orang. Oke, tak kasih kesempatan. Tak kasih. Nah, justru aku sekarang pengen kamu yang merayu aku. Kamu kok gitu sih? Kamu kan kesini aku yang ngajak. Kenapa kamu lebih milih dia? Mas, wong itu harus dengan kelembutan. Iya. Kok apa-apa itu nggak bakalan aku. Takut. Contohnya ini iki, Mas. Ya Allah, aura kamu sangat bersinar, Cahayu. Makasih. Pundak kamu saja kalau saya lihat ada 4. Kok bisa 4? 1, 2, 3, 4. Pinjam 2.000 dong. Buat apa? Buat parkirin hatiku ke hatimu. Anu wae, iki sing ngadeg, sing ngadeg latih wae. Halo Pak, Rangga Pegatan piro ya Pak? Elisa itu jahat banget. Iya sih. Sampai harus Iya. seorang wanita itu harus dengan lemah lembut kita menyampaikan. Dengan kata yang kasar sedikit itu akan retak, Elisa. pecah. Ayo, monggo. Elisa. Nah aku mainnya tetap dasdes. Aku wis nek gelem-gelem ora yo wis liyane akeh. Sing ngantri wis akeh. Rasa senang aku. Nah, kalau semerang orang loh, katanya sama sudah teruji kok. Tadi saus tangan itu tadi dari Pak Musid juga WA ketua LPK tadi minta tentang musibat nanti dikirim. Dan salam-salam yang lain. Ya ada yang request tadi dari Pak Rut minta Sriune, ada juga request dari panitia Kodam Kuning. Oh siap. Kasih penampilan Mbak Elisa yang terbaik, bawa dulu. Silahkan pilih, bisa Kodam Kuning, bisa Sriune, monggo. Aku buat manuk dulu lah. Sene ngapa? Anu apa? Hah? Kok manuk? Manuk sing legi. Apa ini manuk? Ini mah sasmi tonggon apa Kodam Kuning tuh halus, manis, tumbang api. Itu manuk sing legi. Oh. Itu dari toli-toli juga. Ya sakiwa kanan dia. Coba ya. Ya. Natian wujud emong peksi. Aku bandar mungkin mabur loh kan. Iki orang ngeplay manuk. Orang ngeplay dorong kok dia. Ini bukti masyarakat tuh cinta suka sama Mbak Elisa. Orang sewu, termasuk suhu sewu nuwun. Orang kok dikeplok itu, dorong. Halus manis yang semake. Halus manis yang semake. Tak pikir terus sakne podang ki rasane ki piye to? Pengen tak gilat ngono. Pasan tak pikir-pikir oh iki paling ki ora kaya ngono ceritane. Tuku ning kecelelenan, tuku pesen manuk dirasake kok lagi guru kewetak kewutan wedang lah tadine manis. Manuk kewutan teh. Oke.
tekan omah manuk tak kumpah. Kayane ngono. Kalian pucet. Mana udah omah. Kalau tak celuke teh. Namer Eli, kalian namer kayaknya. Si podang senar ibu bunga hingga nyanding kisah manuk apa sing banter? Manuk sing banter lagi. Manuk doro. Balapan ini. Tutuk. Manuk apa? Manuk kayak mau lho, ditumpake motor racing. Eli tadi aneh-aneh aja rumah sakit. Manuk apa? Aja karen. Sing ambles bumi. Wah, njono manuk iki ning mabur kok iso ambles bumi. Ya. Apa? Manuk wong duduk sumur. Manuk apa? Sing suluk nang banyu 10 jam ora mati. Oh iya, manuk itu hidupnya di udara, ora ning banyu. Ano? Apa? Manuk sing suluk nang banyu 10 jam ora mati, manuke wong gogoh wedi. Gogoh. Ya. Mati ora nek kula iya. Oke, diaturke podang kuning buka celuk awal Mbak Elisa. Ya, salam halus terus dijaipongke. Terus.
Mas Warsito Wayangmania Community. Mas Warsito Ungaran. Mas Kunjung Karibe ya rawuh. Konco-konco WMC dimanapun ada wayangan pasti di situ ada konco-konco WMC. Nonton rapat. Makasih. Enggak jongke. Kan. Diaturke lagu meneh Mas Gareng. Apa Mas? Tadi kan non modal kuning. Sekarang Sri kuning. Iya. Engkang nembangaken. Yo tetep Elisa Seno. Tetep iki. Langsung dirol mana? Elisa terus. Janganlah. Ini loh sinen-sinen banyak ya, bagus. Ya berarti ini kan migrasi bakal sunrose. Ayo ngono. Menghimu. Maksudnya ini diselami sih apa langsung? Langsung. Ini langsung dimakan Mbak Elisa. Kacen dalang ini senengnya desat Santet, gas. Harusnya kemarin kangen loh karo Elisa. Oh iya. Kita kayuannya apa sejarah sendiri? Pancen nenek, ning Mbak Elisa tak pengen cerita-ceritane sapa-sapa. Seneng dia aku lali kok. Wis kaya ijo ngono. Ya. Oke. Kan dia bawa apa langsung? Nggih. Yeah. Putri kang sulis yen warni Mat. Bejane sing kakung sombian ya Mas. Cantik, pinter, barane apa? Iki duit sisan. Sing tak rahi kok sing duit. Oh lah. Aku nek ngomong pinter, wong ayu ki akeh ae. Sing arang-arang wong sing duit. Jadi sampeyan iki nek nggone apa jenenge pinter karo duit piye ndi Mas? Itu duit lho. Piye duit? Iya duit. Mongko sing bener iki jane piye-piye. Kenapa bisa bilang gitu? Yo kaya paribasane nek wong pinter ora bakal diapusi to Mas. Apa iya? Iya. Iya. Lah duitnya sampean pira-pira enggak lo bakal diapusi. Apa iya? Nek sampean ora pinter. Wong ora bakalan iki. Yo wis ora. Ngono ya dikandani. Elisa. Lah iya. Jangan wae. Saking akeh iki kok. Elisa, kamu kenapa sih kalau aku dipermalukan kalau kamu bahagia? Kamu hati-hati loh. Kalau kamu benci dengan seorang pria, hati-hati. Kenapa? Ya benci itu lama-lama bisa timbul rasa. Oh, tembung Jawane getih nyanding. Kui. Oh, Kok jadi kesel jarang sama kui no? Waiting session just sing klenten. wong esok jaran kok dibel ya oke. Putra kanca sira Mbak Elisa kok kerja terus itu uangnya mau dipakai apa? Kuliah. ya piye yo aku ki pengen yo gak kerja. Pengen yo wis dinafkahi wae karo wong lanang. Tapi ora payu-payu. Iya, aku itu apa jadi? Pengen dinafkahi. Sebenarnya kamu itu juga capek, iya terus Iyalah, capek. Pengen istirahat di rumah dinafkahi. Dinafkahi wong lanang. Lah umpama, Oh piye? Sing cetok tak rumah kene nang. menafkahi tuntutannya berapa sih per bulan itu berapa? Mulai. Ngomong sing nek wis ketae sore apa kon. Pekarangan buli omah iki wis nang BRI. Woi, gareng ini untuk lo mesti lo. Woi, materi aku terus deh. Kuwi ndek, tapi saiki sugih banget kok lho. Oh lah ya wis. Kandakno, sing Aku apik-apik. wis sugih tenan. Bulane nang ngerti kok. Bulane iki nang Amerika. Adus nang Australia. Kok nganggo katoke nang Jepang.
Jadi saka Australia Jepang itu kopi ciduk. Wong sugih lho. Oke ya. Mobil ini ngomong Alphard lah, aku itu serahkan ada Lamborghini, ada Lexus, ada tenan lho, sugih tenan lho. Mangane iki nek mau sego putih iki ora brutal, ada hamburger, pizza, spaghetti, sugih. Tenan. Hobine wis anyar. Hobine apa? Hobine dhisik titikan saiki hobine anyar. Apa? Ngapusi wong. Wis foto wae. Ngapusi dekne lho ngono. Kawan iki aku njaluk apa kendaraan nganggo lawang loro gawak ke pickup yo. Malah dusun-dusun apelan kok. Aku kan dadi bayangke dari saya munggah wedi. Ora kaya bayangke sing nyopir Macato, Elisa sebelah. Romantis Ren. Mas, kok ana kendaraan lawang Buli loro. gamelan. Editor, main lho. Kira iki beles 500. Pahit. Awas ora bisa kena tenan lho. Aku kemusik dhewe lho. Ora ujar ora kaul ning nganti sampean iso nek Elisa. Tenan Mas, tak tanggapi wayang 30 dina 30 menit. Ora ujar kok yo ora kaul. Ora kena ngono kuwi aku dipujuk sebenarnya. Ora kok ora ujar ning ora kaul kok. Iki kalau saran ora yo ora ana resikone. Mau semua lu kepepet-kepet. Kepet kepet. Ya itu pakai kipas gitu namanya kepet-kepet. Terus terus. Aku cek musuh karo kowe lho. Atimu aku. Ora jalan kau. Padha wong lanang ngene wong budidaya kok dilarang-larangi. Sampai ini musuh aku ngono ta. Iki lho wong akeh suruh masa nek dimusuhi lho. Yo dikasih Nggih. Sri Guling. Buka celok lagi ya Mbak Elisa. Siap. Siap. Yo monggo dadah.
Mbak Elisa kata mau nunggu langsung nunggu deh, kita kesel tenang gitu. Sorry lo Mbak Elisa. Nek gawe teko lho Mas langsung naik panggung langsung rong lagu kok. Sampeyan iki wong lanang kudu yo menjaga perasaan. Kaya ono arep mendekati Elisa. Ya pancen tak uji kekuatannya kok. Oh, orang itu cuma mental ya cuma main bareng. Maksudnya ketangguhannya dalam hibur. Iya. Kira ya. Oke. Yang ini kok mbok uji. Sama-sama kok diuji. Ayo. Yo, lanjut ya. Ngesak kesinten. Anu Mbak Rani Gede. Ayo teh. Sing manten anyar niku. Betul. Lagi ndek kapan ya? Yuk manten anyar iki. Anyar iki lama jane. Ayo. Dadi manten kok. Lah iya. Ini Mana bener seminggu. boleh. Lagi kerja-kerjane. Ayo. Mau tak luri ngono ya. Ayo. Mas Agung. Ayo. Yuk sepake. Tanjung Perak itu. Tanjung Perak. Tanjung Perak. Siapa buka iki mulut, iki janggut, iki sikut, iki perut, bawang parut. Ada kok atas lutut, ada perut. Orang tekan kantor kecamatan. Kaya perut, ada lutut, atas lutut, ada perut. Yo, perut lagi. Jalur apa? Bukan. Apa? Jeruk puro. Apa mana ini? Tambah. Aku menikmati. Iya mas. Kita udah tahu kita tuh sayang. Lagu-lagu kayak Isya. Sebenarnya ada dalam sisi kan. Mantenannya selamat, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lawas nih anyar itu maksudnya. Jangan ketika Berarti itu Pak Dara. Jadi ini kan terus berpengalaman. manten anyar itu berarti anyar di kok lawas tapi anyar itu maksudnya. Dia semua rabi loh. Allah ya sampean. Oh. Kata kok kena ke. Yo ngono kuwi. Ayo mbok ngomongnya rapi nek ngono kaya lho anyar ning lawas kan dadi kene bingung Mas. Jadi dia kan wis tahu ngono kan mesti. Terus hilang terus kabinet. Jadi aku iki. Jadi aku iki. Aku kira hilang kok. Aku kira kok datang. Datang. Langsung jatuh kok. Ngomong. Lho langsung jatuh kok duwe ketin upel kok. Bojo jatuh kok. Wah. Malah enteng sanggane kok. Bedane kurang kok. Rantai bojo ora masalah. Masa? Ya kan rantai bojo ora masalah kok. Pengen tuku. Apa dia? Hah? Apa dia? Nyambut gawe kok ora binti. Iya. Maksudnya pengen sego ya tuku sego. Ora nasi ngliwetke. Ya semoga ini yang terakhir dan yang paling bahagia sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saling mendoakan. Nggih. Wong aku karo kowe wis tau padha bubruk. Wis Kali kali. song-song masa depan yang lebih ceria. Betul. Betul. Lembangnya apa iki? Ini bebek kronologinya dia. Kalau itu apa-apa hadirin Iya. Anu. Wau enten enten apa? pangundutan napa wau? Siwet.
Apa enten jiwat? Apa Mbak Elisa? Sing jiwat Mbak Elisa iki. Oh, Mbak nggih, Elisa. siap. Nah niki kula dawuhi Sak senenge atimu. napa nggih bawa? Yo, bisa ini ora bawa langsung. Langsung pengen nyanyi dhewe apa dikancani? Dikancani karo Mas Aris ya. Ya. Aris, Awet ini ya. Aris itu rapatnya semangat itu karo Mbak Raden. Kan lu. Ayo gini kok Mas. Lah saya perlu juga karo Mbak Lisa. Gue menang-menang saingan karo aku. Rasa macam-macam wis. Modalmu piro? Alah. Gak masalah. Aku yakin kena kowe ya. Oh, harus menang kowe. Manuk selainnya banter yang air. Mana kok coklat? Mana sih paling banter? Si. Apa? Manuk sing tukang yak penumpang ya. Nulen manuk ya. Manuk sing yak penumpang Apa enek? Apa? Manuk itu kan becak. Kok iso? Becak muka. Ini gak pasar gak? Tuh, manuk sing becak yak. Pecat. Becak. Nakal. Itu makanya manuk banter ya mau. Kalau mau kayak orang itu mana kan? Ono tuh kenapa dhewe kok. Ayo lho kowe Mas. Kamu apa? Rizwet, kamu Rizwet. Ya. Manis loh. Manis ya. Garam langsung jaipong ya. Manis yuk dikasih. Ya.
luar biasa. Matur nuwun nggih Mas. Mas sinten? Aris Aprianto. Mas Aris Aprianto. Wah, Sekretaris Nugroho Laras. waduh muda, ganteng, suarane sip. Bendahara aja. Bendahara niki. Bendahara Nugroho Laras. Oh, jadi nek bersangkutan keuangan karo langsung. Betul. Oke, Mas. Langsung mangke nggih. Ayo saman pokoknya. Aman. Iya, Mas. Oke, kita lanjut ya. Lah dirampungke apa piye? Iya, aja ta. Aja kaya nang kono. Iya. Anis menang. Sing juara satu. Sinden Idol Nasional. Kalau idol itu beda lagi. Iya ya, nah aku nek salah iki dipelajari. Juara satu Sinden tingkat nasional. Betul. Ngoten lho, Mas. Iya, 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. Iya. Mbak Anis. Iya. Anis Marcella. Betul. Anis Kusumaning lho. Anis Kusnalno bin Aji. Iya. Iki kawane ngendang, ngendang ketipung. Maka iki, sepote. Mas Agung. Ngelek-elek Agung kentekan napas lho Mas sampean dhewe no kok. Sorry ya, Gung. Oke, kita tampilkan Elisa Orkaros Alaso. Apa ini? Balon kuadra 5. Ini pancen pinter Mas Agung. Karena yang menyaksikan ini wayang kan tidak hanya para sepuh ini sepuh. Betul. Termasuk anak-anak di pedalangan ini diajari, diedukasi oleh masyarakat untuk selalu nonton wayang, tadi cinta sore wayang. anak-anak foto karo Mas Catur wakeh biyangan Mas. Orang Mas Catur? Ulah iya elok tenan Mas. Wah, iya. Kaya ngono kuwi kecintaan warga sini. Elisa lho diarak karo jenenge Pak Tentara golek dalane. Cah cilik-cilik. Mbok Elisa idola, Mbok Elisa idola. Bareng aku lho cah cilik-cilik. Lho, malinge kecekel. Yo ora iki ya. Sakit hatiku Mas. Ora ya ora. Lagune Balon Kuadra 5 ini populer. Iki digawe lagu piye-piye iso Mas? Mosok. Iso Mas. Kan lagu Iki digawe langgam iso Mas. Belum. Piye-piye. Digawe langgam sing kok Jawa Tengah iso. Kowe iso. Iso. Pengen ngetoke kadigdayan. Lho iso Balon Kuadra 5. Coba. Nano. Ya iso Mas. Oh iya. Balon Kuadra 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu emas. Merah muda dan biru. Alah. Meletus balon hijau deh. Langgam kok Cara Jawa Tengah. langgam. Lah nek pengen kasar ya Jawa Timur Madura. Cara gaya wetana. Madura. Balon Kuadra 5 dek, paru-parupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Meletus balon joder diancok aneh. Jawa Timur. Menyesuaikan logat. Jawa Timur. Nek pengen nalus meneh ya saka Arab Saudi. Arab Saudi. Basa Saudi. Lah ya lek Saudi umrah rono. Iya. Kuwi balon Kuadra 5. Topik guys. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Meletus balon hijau dan astagfirullahaladzim. Arab. Pinter. Ala paling yo nggur iso teko Arab tok. Ya dijak no iki genabung iki dijak no muring ae. Ora dijak ning Kalimantan muring ae aku unek-unek terus. Rong jam 10 dina lho nang kono. Kuwi niate iki wayangan apa transmigrasi sana. Oke, Mbak Elisa tadi langgam ngujiwat ya. Ngujiwat. Mari kita Mbak Elisa. Setelah duduk cukup lama merenung, apakah sudah ada perubahan berpikir untuk sedikit membuka hati? Rono meneh. Bocah ki sampai kapan? Ngopo to, Rek? Iya ya, aku ki ya nek sinden gitu kan emang wangune karo dalang ya. Ya. Dia tak pikir-pikir, ning masalah iki. Iya, masalah ada masalah apa sih? Dalang tuh gendeng Weh, kok iso lho?
Dalang tuh gendeng. Kok bisa? Gendeng apa gendeng? Gendeng itu loh. Stres kita. Oh, Kejiwaan. kejiwaan. Loh, kamu kan dari sekolahmu kan psikolog. Iya, tapi dalang tuh gendeng. Kok iso Makanya diarani kalau gendeng? nyerateni piye kan aku bingung. Umumnya orang tuh ngomong ya biasa kaya ngene umum. Lawi dalangi ngomong 8 jam ngomong dhewe sauris dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe 8 jam loh. Oh iya tanggaku yang ngono lho, wong edan ki yang ngomongan dhewe nangis dhewe. Nah. Oh berarti ki Gendeng. lah iya berarti. Tadi tak pikir-pikir Aku gendeng apa-apa anggere entuk Elisa Esben nama saya. Nah, ngono meneh. Oh ciri-ciri khasnya wong gendeng iki yen ditakoni ngono ki to. Takon dhewe, omong dhewe, kok nangis dhewe. Tengah wong eno angkung-angkung dhewe. Angkung-angkung. Tapi tanggaku kono ya enek Mas wong edan ki. Ditakoni ngono gak nyambung Mas. Mosok. Umpamane ditekoni Iya. iki apa ngono ta? Heeh. Engko kono jawabe mesti beda, mesti pisang ngono kuwi. Nek Mas Catur ngeten iki napa Mas? Jeruk. Oh berarti semari Mas, semari. Periksa ning ndi Mas iki Mas? Semari. Sekali ya, Pak. Aku ki mikir ngene iki aku ki. Iya. Ngono iki kencan Sing iki ora iso Mas, rono sampean ya kenek, rene ya kenek Mas iki wis gak iso. Oke. Wis saking bodohku ngono ta. Lho, syukur nek ngakoni. Gini aja kita trial deh. Ya, duet, oke. duet bawa ini. Kalau nanti kira-kira agak bisa sempak wong loro. Sempat. Sempak. Biar maksudnya tuh bagus bersatu tuh sempak. Oh kompak. Kompak ya. dan semangat. Semangat ro kompak ki sempak. Oh berarti sempak teles. Apa itu? Apa, Bi? Semangat kompak anti lemes. Oh iya. Sempak suwek. Apa artinya? Ya dondomono to Mas. Ngono lho, kejemen lho rumah ta. Ono gorengane bengi iki. Enek. Apa lagunya, Timbang Mbak wingi Elisa? nang kono kae. Loh, ini kan duet Duh Nimas Mustika Ning Wang itu. Apa to kuwi? Judulnya apa judulnya? Duh Nimas Mustika Ning Wang. Wah, ra iso aku ra. Mumpung gelem. Lah aku ra Wis to, iso. manuta karo sutradara. Ora iso ra. Manuta karo sutradara. Ora iso. Sing penting jenengan nyekel mic perkara sing nyuwara ki alam gaib kono ora masalah. Wis to. Ayo to. Kok lagu liyane Ini ngopo? kesempatan Ya. tidak akan hadir terulang Gegarane wong kembali. akrami. Oh iya kuwi wae. Belok barang ya. Ya. Moji roji. Coba. Belok barang Pak Slamet. Kira-kira kalau ini corone cuwara ki kawin. Ya. Nah, kan ini berarti masuk iso di DP. Ya. Sapa sih? Biasanya kakung sih apa wedok? Tergantung yang agresif mana. Oh, nyudut ke aku terus. Loh maksudnya ki yang mau ngajak kebaikan terlebih dulu yang mana? Iya, Bener, Mas? betul. Wong lanang ki imam kudune malah ngajak sik dhewe. Nah, Ya. tuh. Ora malah wong lanang kok dadak dijak. Gegarane wong akrami. Ya reng suaraku reng. Saya Mas. Iya. Kaya dalang Mas. Ya jalan Pancen jalan iki Oh, piye? oh, dalang kok? Tak kira wong edan Mas. Sing wong edan tak takoni jeruk lho Mas. Lah mau wis Tegese lunga. edane Mas Catur edan ngrembakake budaya. Alah ya ora serik aku. Ya Serik ya edan serik. tenan wis ngono. Ayo sekarang giliranmu, Dik. Kok cuman 3 sih, Mas? Tutup bondo tuturupa. Nah, nek ngrungokke swantene panjenengan yo lumayan lah iso jes jerone atiku. Oh, Ngrungokne suarane Mas Catur niki nang teras esuk-esuk ora nyeteti manuk, ngombe kopi, terus bakaran telo. Bar kuwi Bang Plecit teko minggat. Nyek terus kok minggat. Wis apik-apik. Among ati bawi Jan cocok. Serik, wong serik yang Mbak Elisa. Ya. Kalau orang itu sudah mulai ada apa ya, hati yang iri, Iri, dengki itu, dengki. dia akan tidak senang melihat orang bahagia. Oh. Tapi tidak apa, kita tidak usah Nggak memikirkan usah hal menghiraukan semacam ya. itu. Biarkan anjing menggonggong. Ya, Sampean betul. ngene tok wis bahagia, Mas. Aku wis entuk hati lho, wis kena. Sampean ngene tok wis bahagia.
Ngene tok bagian nek wong rabi, Mas. Cerik men kowe iki rumasak. Dik. Laki. Turu tono, Dik. Aku Iya, Ya, ke sana boleh? Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Tak rasake dulu ya. Oke. Ini bisa di trial dulu kan. Iya, Nek nggak apa-apa. nek ra penak. Oke oleh ya. Yes, tidak enak uang kembali. Oh ya. Tapi kalau kamu kesini nanti ada yang sakit hati loh. Siapa? Ratih. Oh, Bang Ngapunten Mbak Rate. Apa toh? Menawi panjenengan memberikan idu palilu. Idi palilah. Ora idu. Idi palilah. Bukan itu. Ide palilah nyuwun anu idin kayak ke situ boleh. Monggo sampun. Awakmu rono nduk Elisa. Kok awake tok to? Sliramu, Nah. sliramu lak kabeh to. Ya. Perkara wong iki tak urusan. Oke, siap. Lancang tuh mintamu. Luput pisan Rasane kena Iso. pisan. Renek Gimana? kok. Wong roman kok adu geger iki ora enek. Loh, berawal dari gitu. Gareng. Pak. Pundakmu kok enek papat. Biji loro telu papat. Aku ya iso lele. Alah wong rai diceloneh kon arep mungsuh dalang kowe iki. Ora masalah. Gak apa-apa, awalnya malu, lama-lama nyaman ya Mas. Iya kenal lah apa. Mesake sing lanang to. Wedi ketoke. Sing lanang teh kaya asam urat ya. Ayo dueti meneh Mas. Iki kok teko ngendi nduk? Teko ngendi? Mbok ngombe biomoringa to, Mas. Iya iso mlebu wae. Nek ora mari ngombe cet MKO. Nah, Yen ka Yen angel urung kok. Kosek to rek. Dalang tukang ngajari kok kleru. Yen jadi yang gampang. gampang dulu konjo dadi itu bingung lirike. Aja bingung Ora, Mas. aku ora bingung. Umpama ngentukke aku kira-kira aku mbok tukokne apa? Dan jalukmu apa? Waton ora lintang lan rembulan bakal tak turuti. Ya aku gelem besok liburan ya Mas. Iya. Oh, Liburan makanya. yang Amerika, Jepang, Iya. Korea. Omah garek tosa, Nduk. Tosa ngremu mlaku sing ngene-ngene. Omah garek tosa kok arep gandrung wong ayu. Yen gampang luwe gampang Kok Pak Den juk kecut gitu sih mukanya. Apa ta? Cuman nggak tega saja sayang. Oh. Nggak tega sayang. Kenapa? Ya turut prihatin saja. Ini termasuk keajaiban dunia kalau terjadi. Iki Turut apa aku ki prihatin. elek-eleke wong apa piye rumah sak. Yo. Serik men ta kowe iki. Ya ora serik Mas, ya ora. Wong aku dhewe ya doyan kok. Kan aku wis janji baraku. Awan ngono to. Penontekno. Yen angel. Yen angel gampang. Hah? Yen angel gampang. Kok gampang piye? Yen angel ya kayak itu. Gareng. Ndi ana? Enggak suka. Enggak suka nggon apa? Tapi angel kok Bokong dilumahke aku ngomong tak genahke. Ya Nah. dang coba. Yen angel Tegese. dikek itu wong lebokke benang nang nggone jarum kae. Oh. Wah. Oh iya. Iya iya. Lah asosiasine nek sing iya iya. Iya. Wes ta. Ini terus. Kate kaya ngono. Yen angel dikei. Kamu jangan ikut-ikutan dia. Ah, lama-lama hanyut pikiranmu menuju ke diriku. Iya, Oh, walaupun ora. kamu jauh aku kok ke magnetnya ke sana. Memang kok Dek ora entek menyan sekilo. Aku ya ora kalah dek aku ya sanggup dupa dek rumasane. Angel ke lang kong
mulai ada chemistry di antara kita. Iya, Kakang Mas. Somben misalkan kita itu terus melanjut ke jenjang yang lebih serius. Iya. Kamu itu pengen punya anak berapa sih? Punya anak bagusnya berapa ya? 11. 11. Iya. Mbok eling tur anakmu nang omahe ndase mung sak tokolan. Emang gitu ya produksi? Enggak, kamu jangan dengerin dia, dengerin aku aja. Oh iya. Ya. Enggak, nanti setelah ini nomor rekeningmu dikirim ke aku. Mau kirim apa? Mampune ya mung rekening listrik. 100.000 pulsa listrik. Untuk 75 kWh. Ayo ini dibarengin dong. Ya, iki berarti sing ndi iki? Bagian akhir iki iso bareng ora terujine ning Ya, kene. ya. Nek ra iso bareng minggat aku. Kudu bareng ya. Kursi does kan. Mongkono ki urung rampung wis selesai kok. Nggur ngregeti adah kok. Sing piye? Oh iya. Coba ya. Ya. Serik. Wong serik, Nggak ra masalah, apa-apa. enggak apa-apa. Apa? Coba lagi ya. 1 2 3. Kok ra iso padha to, Mas? Enggak, sepertinya Mbak ada Koi mau orang- enak kok saiki ra Ono enak. sing dhuwur, ono sing cendek. Seperti ada yang mengganggu Iya, gitu loh. coba Ya, coba lagi. sekali lagi ya. 3 2 1. Ya, tak bariki. Aku wis mudeng, bariki to ora ngrengkose. Ya wis tane rasa nganggo kena wae ya. Ya. Yo. Kok sik urung tak hitungi kok ya. Iki tak seru sik, Reng. Menawa iku iso nggo nguji chemistry tenan ya. Ya. Kowe dadi seksi, Reng. Bakaran. 3 2 1 komplit ya. Dan kena hati numbes arto cocok buatan Pak Bu, cocok buatan Ngantene ditemokke Mas. Ngantene Mas ya. Iya. Monggo katuran jumeneng. Cek. Monggo. Sagung tamu kakung yang putri kang minulya ing budi. Tata cara badhe panggihipun temanten sarimbit. Nuli parang badhe kawiwitan panjurung pandonga pangestu sedaya para tamu kasuwun. Ayo ngantene temokke. Mas Catur tetap ora berdiri. Ora berdiri. Cukup simbolis Mbak Elisa. Karo lungguh nduk. Saya caket nganten putrinya ketidatang nganten kakung repepeh protokol Purwodadi sedina utur repepeh suguhane sego dikum soto. Saya caket nganten putri mbalang sandal dateng nganten kakung. Reng kok sik aja. Iki Pak Dalang lho, Reng. Lembalang apa? Kembang ngono. Suro. Suro. Gantal. Ya gantal. Lupa ya. Pitu adat. Adat Pidiwadono, ayo. Sasampunipun Apagut Catur Nitra tangkep asto salim. Salim. Ini nyicil salim sih karo Mas Catur. Salim. Purna tangkep asto lumaksana era globalisasi zaman modernisasi adat widiwidana ingkang masih lumampah wonten ing pedalangan Semarang nganten kakung wajib sungkem dhateng nganten putri. Walik no, Reng. Adate kene ngono kuwi. Ora iso. Nek ngene iki dalange aku. Ora trima aku melu wartaya lho iki. Melu ya. Aku kok ngejak kareng jajak no. Ya kono jajak aku jijik. Ayo salim. Salim. Purna tangkep asta lumaksana nganten putri grayah-grayah antigo. Golek ana ndok antigo ping ndok Endok endi? ndoke dalange. Ndok sajen. Ajen. Aneng. Ditebus duit sajen. Sasampunipun tata cara panggih nganten sakloron parang sungkem dhateng Kang Rama. Nah, sungkem. Sampeyan mewakili. Minggahipun dhateng Larasmaya para kanca. Oh.
lon-lonan genya lumaksana manten putrinya ketikeng Rama dateng unggian ingkang tinuju ya kang ukir jiwa ragane. Gareng. Jangan mau. Dek Elisa jangan mau, Dek. Iki MC-ne ngendi to? MC-ne kok digolenge sing ngopi to, Mas? MC cabul aja gelem. MC cabul iki. Wis ora SNI iki MC-ne. Iki piye ngono iki? Kowe gelem sungkem karo bapak ora, Nduk? Iki cara sungkem piye ya? Nek kowe ora gelem sungkem lungguh kene. Hah? Lungguh. Ora gelem sungkem lungguh. Duduk ya. Pamriksa enten sing badhe sungkem. Iki sida sungkem ora, Pak? Manten wurung wis ora. Tata cara manten bubar. Menika sakinah mawaddah wal semaput pun. Hebat. Luar biasa. Ngono arep diganti ya garenge. Kenyataannya aku bisa mengambil hatinya Elisa toh. Iya, Kamu tadi menyepelekan Mas Catur kan? Wong iki tak kasih pelilah. Palilah. Iya palilah ya. Wong iki tak wenehi palilah. Peh Ya. duwe nek kemlindine. Wong iki Yuk diaturke lelagan ya. sesuk wis beda urusane. Ya aja neh alah. Wong iki entuk. Iya. Repepeh. Protokole kon mulih. Gondelano. Ayo. Yuk. Celuk aja ya. Ya, monggo. Yuk dadas. Menguci waten yenang geget lade ajin jet anisin salah kalane lencer guling nang sinawang yen kucilan pemikir tak kuat kaya arep nekat suwe-suwe tampan rasa sakang gayo jimat yen tengah wengi kang kaya wis apa ya iki mau? Kok kaya ana mak glebet-glebet. Ngabari ngomah Oh. ora mulih. Wening hamung tansah tak lalekke nanging terus
Elisa. Ya. Iki mau ana sing arep duet karo Mbak Elisa, Pak Sugiyanto. Mengke pas goro-goro Pak Sugiyanto ampun kondur riyin. Ampun kondur rumiyin Pak Sugiyanto. Pas goro-goro Pak Sugiyanto kula aturi minggah panggung duet kali Mbak Elisa. Jin, wong mungkin Mbak Elisa ugi ngantos rampung goro-goro. Leres, betul. Leres. Mas Gereng, Nun Mas Catur. satu lagu lagi untuk sesi limbuan. Oh, ngeten. Ya, karena sudah hampir jam 1. Siap. Ya, ditutup Mbak Sri Pesek dan Mbak Tesa berdiri bareng pakai organ. Ya. Yuk. Mbak Sri dan Mbak Tesa. Ya, wis pokoke Mas Udin wis penak nyambut gawe ini kan. Karo Mas Soleh. Mas Soleh iki adine garwane Pak Gardi ya. Nggih. Budi karo Mbak Ditul nggih. Oh Mbak Datul Mbak Datul kok ya. Lah aku yo ora kleru. Mbak Datul Mukaromah. Iya. Tuk ngerti men orang. Lho, kanca Facebook kok, Mas. Oke, siap. Ya Mbak Tesa sama Mbak Sri Pesek. Tembangipun menapa Mas Catur? Monggo bebas mawon karena tidak ada request. Yang penting pakai keyboard ya. Oh ya, siap. Lagu yang ngetren-ngetren mawon. Apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang ya. Cih. Duh, gede dawa. Engko lek gareng sing pocapan ngono kae ya.